Alon-alon. Jalan speed. Yuk. Beh, beh, beh. Wedhus, wedhus. Beh, lha wong katik ra duwe. Wong kon alon kok malah dimbat sak banter iki piye ngono. Beh, beh, beh. Nendi bocah iki kamu? Ya wedhus tenan kok. Klek ndongo jurang sakmene jerune domo takon alon-alon. Kok malah banter kaya mbuh. Wong wedok ora duwe melas blas. Lah. Allah. Ya Allah. Beh. Walah. Wedhus kemong iki piye to wong wedok kemong. Beh, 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 beh. Lah nek wong, ya Allah. Lho kok ngantek moncring kak. Beh. Oh ya kenek iki. Beh. Pantes wong iki ra gelem ngerah tawakke aku. Beh. Nah, jalan pring kok ngene iki kaya wani ora wani. Beh. Piye iki? Tuh. Kok kuat ora yo? Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Beh. Banyak pring siji aduh. Ya jelas ra kuat toh. Jelas ra kuat iki. Aduh. Beh. Golek manuk. Aduh. Beh. Tundi iki. Arep mbane. Garene apa ya? Wah, kok enak sing jikuki ramban kok iki sapa kae? Ramban kok dijikuki. kayakmu apiane pol. Ramban kon gowo. Turun deh rambane tak gawa deh. Ya le, gawanan. Iki aben men ngopo iki? Sopo iki? Apa le. Aduh. Piye to jawamu iki? Duh. Wah. Iki rambanku lho, Pak. Walah, Mbak.